rezekine. Amin. Yuk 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 yuk. Sripat, sripat, lampian.
Suara suling kumandang suarane. Awas sing mburi wedang sing. Dolan-dolan kepenak unine. Boleh menggulung dulu, oke? Kok gulungnya bareng-bareng. Ini babak terakhir, babak belur. Penonton pun tak gawe babak belur. Ayo gabung nah. Ojo sih. mempersiapkan diri. Konco-konco dan semuanya HP-ne koncone iso diamanke dhisik. Babak terakhir tak kasih babak belur ning ya kuwi dadi kancane diopeni.
terus Rawana Raja Alate nyaweng geger nyolong sinta Anoman janjut tumandang dolanan angin
kanca dukun-dukun Mas panitia Iwani Jogo arep tak critake iki maksude piye weh ora seneng aku ngono kuwi aja ganggu penonton siap ya kabeh ya kowe meh dadi Bandung
ngono lho. Jedhet ya. Gelem ya. Ketoke lucu ngono. Udan-udan jedhet mbek opo-opo engko ta sing teles-teles kuwi ta sing ana banyune oplok-oplok ngono ra apa-apa wis. Ya, tak sediakan wis. Oplok-oplok ngono ya, tak jedhet ya. Sloku pathok ing elo-elo sirama anyang sarong lalae mayong mono alas sloku pathok ing elo-elo sirama anyang sarong lalae mayong mono sing sebelah kono aja kene mae kecipratan apa jane golek kobokan banyu sik. Golek kobokan banyu siji-siji. Ora usah njedhet ning oplok-oplok ngono ya. Nah, sesuk sapa ngerti iso ditanduri pari, oke? Oke. Amak jane. Piye to ki critane? Amak jane. 1 2 3. Amak jane. Ala ajan kita ajan goyang nyai rege ame makasih kasih goyangannya ala cedit ajan kita macet kita jen kok telat nang nah ya emak jantin asik emak jantin atit emak jantin ala jantin ala jantin nak manang diwe nak otong sing bagus diwe tak dong entang abrot entang adu emprot dulu ngopo? Goyang ra. Arung kandari yo kandro manut apa? Mano apa? Penyong ane wite apa? Aja meja wite apa? Penyong sing dadi rondo. Sing letak yo golek sing garing jan. Kok rasane cembung jan. Kok sik, kok kamu gletak? Kanggo sing gletak ya sing lirik sing jengking dan sebagainya. Apa jane? Ajan mana lirik sing bagus dhewe. Ayo otong atong entang adungo entang abrot iya. Iki mesake jarane nek meteng piye kae. Padha tangi joget maneh.
sindene ngono ra sida. Yuk Mas Kawan. Jam setengah 4.